awakmu terong ijo-ijo terong ijo-ijo pancen apik sing duwe bojo sayo setiane siler sikal ini ngepek wong makawe babi ya rasa suka indah mungkin kita tansah mare ngaraja angkaramu pagelaran modang emang mungkin tansah salah keselamatan dendeng jahit Niko malang karangi sore Ngomong ngacok putih ngilmu kamu topo Selera sikal Dene ngepe wong menggawe Ojo najan ora seneng mundur wae Kampus pito Kang lontong kintireng toyo Nanya bungas singso Maram reng yang supo Tejo dirto Atmojo noto ramono Kekuwungi karya ruciteng Waradoyo dendeng jahit Niko malang karangi sore Ngomong anak putih ngilmu kamu tomong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waspingin nastangin ala umuridun ya batin. Qala rabbis rohli sotri wasri walul mudatamil lisane ya kau ya patah yang alim amak batu. Sagunging para rawuh dumateng para pinsepuh dalah sepuhan ingkang kula hormati dumateng Bapak Kepala Desa Trimulyo utawi Bapak Among pribadi ingkang kula hormati ugi wontenipun Bapak Kadus ing dusun Kalisat utawi Bapak RT RW ingkang kula hormati wonten supe dumateng Bapak Kyai Solehan ingkang kula hormati utawi kula ajeng-ajeng sapangantipun wonten supe ingkang dalem menika Bapak Karsono dalah keluarga ingkang hormati sedherekipun kawula matur monggo langkung rumiyin kula lan panjenengan sami ngraosaken puji syukur dumateng Arsa Dalem Subhanahu wa taala dene kula dalu menika saged pinanggihan wonten dalemipun Bapak Karsono kanthi wilujeng wonten-wonten alangan setunggal punapa ngenten mangke ten supe selawat salam kami sanjungaken dumateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi pun ajeng-ajeng kula lan panjenengan wiwit saking alam donya dumugi benjing wonten ing dinten yaumil kiamah amin Allahumma amin. Matur nuwun kula lan panjenengan saged ngrawuhi wonten dalipun Bapak Karsono dalah keluarga nuwun sewu ampun dados kuwanipun pangalih menika kula badhe matur sekedhik. Mobil anggenipun kawula matur kirang pas nyuwun pangapunten kalian Gusti Allah lantaran saya menjalan sedaya ngoten nggih. Matur nuwun ulah sakanca dipun
timbali kalian Bapak Karsono dalkal suwarga. Sarane Bapak Karsono kala pun ngijabaken ingkang putra putrinipun menika Sedherek Purwanti pikantuk nak Mas Bagus Fik Eka saking Karang Sambung menika putranipun Bapak Rolim. Lah mugi-mugi lare ingkang pun ijabaken kabul kala wau ndadosaken saranipun menika benjing mugi paringana widodha wilujeng napa malih salajengipun benjing pun kagungan putra menika ingkang putra ingkang saleh lan salehang ten nggih menika Sedherek Purwanti kalih nak Mas Bagus Eka menika sampun dijabaken kabul menika saged mimi lan pintuna saking alam donya dumugi benjing wonten ing ngantos ing akhiratipun wonten ing alam donya wonten nggih Pak nggih. Terus kaken-kaken ninden-ninden saking donya dumugi wonten ing akhiratipun. Salajengipun menika kula nyelulihi utawi makili seni godhake pangrukun Bedhasa Sakti. Mbok pilih anggen kawula sakanca ngibur wonten dalipun Bapak Karsono kirang pas utawi Ibu Waranggana menika kirang